Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung cendrawasih indah bulunya. Terima kasih atas jawab salamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batu Kalimaya mahal harganya. Bila sudah dipakai di jari, saya bangga dan bahagia bisa ngaji bareng lagi di TPI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batu Kalimaya mahal harganya. Warnanya indah, dipegang licin. Sambutan ketua panitia luar biasa, bahasanya kayak Ipin Nupin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri hayatil wujud wassababil a'zami likulli mawjud sayyidina wa maulana Muhammadinil mahmud wa ala alihi wa ashabihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'd. Ikraman wa ta'ziman kepada para alim ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, cerdik pandai, tua tengganai, para tuan guru, masyayikh, asatid, dan para sesepuh yang kita ta'zimi, yang dimuliakan Allah, para pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, yang saya hormati Wakil Ketua DPRD Kepulauan Riau Mas Rizky Faisal, Ketua Komisi 3 DPRD Provinsi Kepri Bapak Safroni yang sekaligus mewakili Wakil Gubernur Kepri, yang saya hormati para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, rekan-rekan remaja, rekan-rekan panitia, konco-konco santri, teman-teman dari Pemuda Pancasila, sahabat-sahabat Banser yang saya cintai, yang saya banggakan, hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, ikhwah fiddin, jamaah sekalian yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Subhanallah, malam ini sungguh luar biasa. Ribuan manusia memenuhi majelis taklim yang mulia. Iki sing teko semene akeh iki apa ya urip kabeh. Mudah-mudahan semuanya termasuk manusia-manusia yang dianggap hidup. Karena akhir-akhir ini banyak manusia yang kelihatannya hidup tapi sebenarnya mati. Zahirnya hidup, batinnya mati. Jasadnya hidup, rohaninya mati. Padahal kita semua tahu yang dinilai Allah dari manusia bukan jasadnya tapi adalah hatinya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Sesungguhnya Allah tidak menilai kalian dari bodimu, ayo nyautomu, bukan pula dari potongan, bukan dari postur tubuh, bukan dari harta benda, bukan pula dari jabatan, bukan pula dari wajah, bukan dari prejengan, bukan dari rai, tapi yang dinilai Allah adalah hatinya. Hati yang bagaimana? Hati yang hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah sekalian, hati yang hidup itu hati yang bagaimana? Tolong diperhatikan. Hati yang hidup itu adalah hati yang tidak mati. Hati yang masih bisa obah. Karena salah satu tanda kehidupan itu adalah iso obah. Apa wae lek isih iso obah berarti isih urip. Lek wis gak iso obah berarti wis ora urip. Bojomu isih obah yo. Nah, berarti isih urip. Hati itu kalau sudah mati, dengar bacaan Al-Quran, sholawat, dengar zikir, dengar suara azan, dengar ada tablik akbar, dengar ada penggalangan dana untuk pembangunan masjid, sama sekali nggak gerak. Saya sering mencontohkan, ada radio dua, sama-sama dicopkan ya ke stop kontak yang mengandung setrum. Gue tak ngomongnya aliran listrik ya orang ngerti. Enek setrum langsung paham. Yang satu begitu dipetek sekakelnya, cetek, lah kok bunyi. Nah ini berarti radio urip. Satunya dipetek sekakelnya, cetek, lah kok gak muni, berarti radio mati. Ada hati dikasih setrum lafzul jalalah, dikasih setrum asma Allah, kok ada getaran, itu berarti hati ini urip. Ono hati dikai setrum Allah sama sekali tidak ada getaran, berarti hati ini mati. Ono lambe cangkem lho, cangkem ditui setrum afdhalul dzikri kok nyaut la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu berarti lambe urip, cangkem sehat. Tapi ono lambe ono cangkem ditui setrum afdhalul dzikri kok duweh tok ngowoh, iku berarti lambe rusak, cangkem bujat. Kopi. Embo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, hati yang mati itu yang bagaimana? Ngaget ke wong. Oke, hati yang mati itu mendengar asma Allah disebut sama sekali tidak ada getaran, mendengar bacaan Al-Quran sama sekali nggak ada getaran, itu berarti hatine mati. Mendengar disebut asma Nabi Muhammad tidak mau baca sholawat, itu berarti hatine mati. Dengar seruan adzan sama sekali nggak tergerak untuk mendatangi panggilan, itu berarti hatine mati. Krungu adzan zuhur ora teko, krungu adzan asar gak moro, krungu adzan maghrib gak dateng, krungu adzan isya yo gak diparani, krungu adzan subuh malah mlungker ora kudu moro, iku berarti atine mati. Suwe-suwe sing adzan nesu, sing adzan jengkel. Lah yo wong TPI iki lho, wong Tanjung Ujang iki lho, pancen yo kereken ambek Sintai. Dipanggil waktu zuhur nggak dateng, diceluk waktu asar ya ndak moro, diceluk waktu maghrib ya ora teko, dipanggil waktu isya ya gak moro, dipanggil waktu subuh ya gak moro. Sing adzan jengkel, akhirnya adzan jam 09.00 isuk. Ben volume polke sepikere banter, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan gurung mari, adzan durung rampung, wong rong kampung teko kabeh. Ngamuk-ngamuk, sing ngadzan dilok-lokke. Sampan ku apa edan kok? Jam 09.00 gak wayahe adzan kok adzan dibanter-banterke. Jare sing ngadzan, sing edan ya sampean. Tak celuk wayah zuhur ora teko, tak celuk wayah asar ora teko, tak celuk wayah maghrib ya ora moro, tak celuk wayah isya ya ora moro, tak celuk wayah subuh ya ora moro. Lah bareng tak celuk jam 09.00 ora wayahe kok do teko. Iki kira-kira menurut sampean sing edan iki sing ngadzan apa sing teko? Padha edane. Lah untuk menghidupkan hati yang mati itu caranya apa? Dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Kowe mesti ora ngerti ndelok plong-plong ngomong kowe. Obate ati sing mati iku kelawan nyebut zat kang maha urip kang ora mati. Obatnya hati yang mati itu adalah dengan berzikir kepada zat yang maha hidup yang tidak mati, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbanyak zikir. Orang tua dulu itu untuk melatih anak-anaknya biar ahli zikir, masih kecil itu dikasih mainan namanya tesbeh. Kenapa dinamakan tesbeh? Itu tafaul, supaya cita-citane, harapane, tujuane tesbeh netes kabeh. Kalau sekarang dibilang tasbeh, punya cita-cita ya mentas kabeh, punya utang ya mentas kabeh, punya rintangan, punya penghalang ya tasbeh, tatas kabeh. Kok mantuk-mantuki paham ora? Pokoknya mentas kabeh, tuntas kabeh, tatas kabeh. Sampeyan biar mantep, tak kasih cerita fadilahe wong zikir, barokahe orang zikir. Tapi mohon maaf, ini ceritanya agak jauh, nenggone Mesir. Ya kulone Sintai. Kowe kok kono kuwi nek melayu paling ya 8 tahun tekan kono. Ini ceritanya gini, ada seorang pemuda jatuh cinta sama cewek. Tapi ini ndak imbang alias col. Si cewek ini cantik, keboy, semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menomenol, semok, kebelenok, kemontok, kementok, kementok, memolak, kinyis, kinyis, mingis, mingis, mentong, mentong, moblong, moblong, belongor, monyor, monyor. Tapi mohon maaf, sing lanang ya wis gak ngromesi. Ya wis kaya ngene-ngene iki lah. Wis. Pokoke janji urip ngono ae. Kan yo ndak imbang toh. Si cewek cantiknya luar biasa, nah, si cowoknya ndak ngromesi. Tapi namanya cinta ndak kena diempet. Padahal cintanya ndak terbalas, cintanya ditolak alias bertepuk sebelah kaki. Pokoknya SMS ya ndak dibales, telepon nggak diangkat, kirim salam nggak direken, bahkan nyuruh temennya untuk nyampein malah dinyek. Nah namanya cinta wis ora iso diempet, cintanya wis kadung sekonyong-konyong, Masya Allah, ndak iso ngempet. Akhirnya ini pemuda punya prinsip kalah rupo menang dupo, kalah donyo menang dongo, cinta ditolak kok dukun lo, kiai ngono lo bro, santri moro dukun, santri kepet itu. Udah, pepatah itu sekarang diganti aja, pokoknya cinta ditolak ngono, kiai bertindak, yo kiai ku ben payu ngono lho. Oh, dukun. Akhirnya ini cowok sowan kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lungguh lungguh. Nggih yai. Oh disuguhi apa ku nang diombe sik kono. Nggih yai. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Mumpung urung adem, nggih Yai. Bismillah. Alhamdulillah. Kurang legi apa ora? Mboten Yai. Panitiane pun ngertos. Ana apa? Ana apa? Ngapunten Yai, kepareng matur. Kula niki cinta kalih lare estri. Cuma cinta kula ditolak Yai. Kula kirimi salam kula malah dinyek. SMS nggih mboten nate dibales, telepon mboten nate diangkat. Kula ngengken kanca nyampekno ya ndak berhasil. Tapi kula mboten saged urip lek mboten nikah kalih lare niku Yai. Kula niat sae Yai, mboten niat kula oret-oret. Mboten badhe kula onteng-onteng. Kula badhe tanggung jawab, kula niat nikah. Lah saniki kula nyuwun tulung ten panjenengan pripun supaya cewek niku purun kalih kula. Lare estri niku kersane purun dados bojo kula, purun nikah kalih kula. Kula nyuwun tulung Yai. Wong kiai disuwuni tulung ya insyaallah. Tapi syaratnya kowe kudu manut. Nggih Yai, manut Yai. Ilmu ngene iki kudu manut, lek gak manut gak kira mandi. Manut ya? Nggih Yai. Mantep ya? Nggih Yai. Yakin? Nggih. Ikhlas? Nggih Yai. Ya wis. Sapa jenenge cewek sing mbok senengi ku? Sulastri Yai. Umpamane iki, umpamane. Sulastri, nggih Yai, Sulastri. Ya wis iki mlebu kamar, tasbih iki cekelono. Iki kowe aja metu-metu teko kamar yen urung tak dodok lawange. Nang jero kamar sebuten jenenge bocah wedok sing mbok cintai mau. Aja mandek-mandek, aja leren-leren yen urung tak dodok lawange. Nggih Yai, nggih Yai. Dadi langsung mlebu kamar, lawange ditutup, tasbih diputer. Wer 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 wer. Karo wiridan Sulastri, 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 Sulastri. Mantep yakin. Subhanallah. Kira-kira 2,5 jam no daleme yai iki ana tamu arek wedok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa? Kula Sulastri Yai. Yo ben cepet ceritane. Mlebu nduk, mlebu lungguh. Nggih Yai, nggih. Kenapa nduk? Ngapunten Yai, kula kepareng matur. Ya napa? Kula niki rumangsa dosa Yai, badhe matur ten jenengan. Sik nduk, ora usah nangis, ora usah nangis. Ana apa? Wonten lare jaler niku tresna kalih kula saestu, kiyambake nggih niat sae, niat nikah kalih kula, cuma cintane kula tolak Yai. SMS mboten nate kula bales, telepon mboten kula angkat, kirim salam malah kula nyek. Pancen larene rupane ya ora bejaji. Cuma larene niku nggih santri, wong larene nggih sregep ten masjid, kadang-kadang nggih azan khataman nggih nderek. Kula kok rumangsa dosa Yai, kula rumangsa dosa. Duka niki wau kok kados enten sing narik kula dikengken mriki. Kula pasrah ten panjenengan Yai, kula saniki pun purun dinikah, kula siap dados bojone Yai, zahir batin donya akhirat kula siap. Subhanallah. Nah iki sing nang jero iki sik wiridan Sulastri, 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 Sulastri. Ya wis, Nduk. Lek pancen sampean wis ikhlas, sampean wis nrimo, lungguh sik, entenono dilu. Nggih, Yai. Iki sing nang jero terus didodok lawange ambek Kiai. Dok, dok, dok. Masya Allah. Saking khusyuke nek zikir. Digedor lawange lho gak krungu. Panggahe sik wiridan Sulastri, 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 Sulastri. Digedor sing luwih banter, dok dok dok. Yo panggah gak krungu. Sulastri, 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 Sulastri. Akhirnya kesuwen dobrak lawange ambek kiai ini, dok. Begitu mlebu kiai ini gobek-gobek. Yo pantes nek ora krungu. Nah wak zikir ambek gelo-gelo rakon Sulastri, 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 Sulastri. Teblek pundake karo kiai. Wis le, cukup zikirmu. Ngono ku sak Sulastri, Sulastri, Sulas Yai. Kaget dia, ternyata yang berdiri di depannya dan meneblek pundaknya tadi adalah kiai. Wis le, zikirmu cukup, ayo saiki nang metu. Alangkah kagetnya pemuda ini begitu dia melangkah dari pintu, melongo. Hah? Karena di luar sudah ada siapa? Sulastri. Apa iki le bocah wedok sing mbok cintai, sing arep mbok nikah tapi cintamu ditolak? Nggih Yai, niki Sulastri Yai. Nggih niki Sulastri Yai niki. Iki bocah sing jarene nolak cintamu, sing kowe mbok dikirno nang jero Sulastri Sulastri mau. Nggih Yai niki Yai. Wis, saiki bocah wis teko. Bocah wis ngomong ikhlas dadi bojomu, gelem nikah karo awakmu. Saiki kowe piye? Masya Allah, iki pemuda iki langsung nyosop jungkel sujud matur nang ngarsane Gusti Allah. Ya Allah Gusti, nembe kula sebut namine makhluk jenengan sing kula tuju, jenengan ijabahi saestu. Padahal itu baru aku sebutkan nama makhlukmu yang aku tuju, datang beneran. Apalagi yang aku sebut asmamu, apalagi yang aku sebut namamu, ya Allah, pasti yang datang bukan hanya Sulastri, yo Ayu Ting Ting, yo Zaskia Gotik, yo Cita Citata, yo Dewi Persik, yo Julia Perez, yo Syahrini, teko kabeh. Ya Allah, makanya dikir, dikir, dan dikir sing mantep. Nggih? Nggih? Mari salat aja langsung plenci. Misalnya salatmu ki wis sak karepmu dhewe. Cepete pakai kilat khusus Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar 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 bubar. Salatmu lah biasanya Allahu Akbar entul-entul jadi gulik-gulik entul-entul jadi gulik-gulik gobek-gobek mencolot mah. Habis itu ndak zikir, habis itu ndak wiridan, habis itu ndak pakai doa. Jangan. Para salafus solih, para kiai mengajarkan wiridan dulu, zikir dulu. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nek apal ya pakai segot yang lain. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Masih ndak hafal ya? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istighfar dulu. Ndak iso ya? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lho niku nek sampean waca ping 10 iso nglebur sekabehane dosa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Rasulullah yang kalau mengajarkan dibaca 10 kali. Mari ngono, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam. Sak teruse. Terus Fatihah, ayat kursi, Ilahi ya Rabbi anta maulana subhanallah. 33 kali subhanallah, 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 subhanallah. Ya pelan-pelan penuh penghayatan. Sama ora subhanallah. Hamdi daiman abadan alhamdulillah, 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 alhamdulillah 33 kali. Yo kalem-kalem wae, pelan-pelan sambil dihayati. Apa yo sampeyan? Alhamdulillah, alhamdulillah kok dadi belah-belah. Terakhir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 33 kali. Aja cepet-cepet. Allahu Akbar, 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 Akbar. Nah, itu fadilahnya apa? Nek sama nih ngurung tak gawe. Lek sampean termasuk jumlahe wong sugih, kok gak amin yo. Amin. Telat-telat pancene potongan gak potongan sugih. Potongan kere. Lek sampean termasuk jumlahe wong sugih, wis telat, wis telat, wis kadung. Iki sampean waca subhanallah 33 kali tamlaul mizan, lebeki timbangan amal. Soalnya lek potongan ngene-ngene iki padha karo sing ngomong, rasa-rasanya besok di akhirat ketika ditimbang amal kebaikan dengan amal jeleknya, insya Allah akeh amal eleke. Makanya lek kepingin amal apik abot, memberatkan timbangan amal kebaikan, perbanyak tasbih, subhanallah, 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 itu tamlaul mizan. Terus alhamdulillah itu khairun minad dunya wa ma fiha, nilainya lebih bagus, lebih baik daripada dunia saisine. Allahu akbar lebur sekabehane dosa, oleh fadilah kaya ngene. Lah, sampean termasuk sungai wong kere. Sampean kira-kira termasuk sungai wong sugih, wong kere? Sugih, wong kere. Kere, wong kere. Saiki bedakno wong sugih ambek wong kere ku angel. Soalnya nek wayah ana raskin iki, sing sugih-sugih yo melok antri kok. Sing terusane mesti kere. Merasa hanya dirampas sama yang kaya-kaya. Nunjuk. Lah, ana pembagian KKS, kartu keluarga sejahtera, mesti sugih-sugih iki yo melu daftar kok. Makanya sulit sekarang membedakan antara orang kaya dengan orang miskin itu. Oh, ini lek BBM diundang do demo, do protes. Presiden karepe apa? BBM naik turun lagi, mundur lagi, mundur ya ini ya. Masih mundur cantik. Saya zaman termasuk jumlah yang melarat. Maca subhanallah ping 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Dapat fadilah sebagaimana orang kaya tadi, plus dapat pahala seperti pahalanya orang kaya yang beribadah pakai hartanya. Kenapa kok dikasih orang kaya yang beribadah pakai hartanya? Iya, karena kalau orang kaya beribadah pakai waktunya, pakai tenaganya, ini orang miskin masih bisa menutupinya. Bisa menutupi. Ana wong sugih setiap Senin Kamis puasa, setiap hari Senin Kamis puasa, wong melarat bisa nutupi. Wah, itu orang kaya tiap hari Senin sama hari Kamis puasa terus. Aku ya tak poso Senin Kamis, ojo sampai kalah karo sugih. Iso nutupi. Wah, itu orang kaya tiap malam sholat tahajud terus itu. Aku ya tak melu sholat tahajud, iso nutupi. Wah, itu orang kaya itu rajin baca Al-Quran. Aku tak rajin baca Al-Quran, iso nutupi. Tapi nek wong sugih ibadah nganggo donyane, wong melarat gak iso nutupi. Wah, iki ana masjid dibangun kuwi kok Rizky Faisal kok 50 juta. Lah, potongan ngene-ngene iki lah. Pikirane lho, wis ora ditukono dawet oleh sak piro. Kadang-kadang gak roh, 50 juta iki mulih piro. Jadi kalau orang kaya bersedekah pakai hartanya, wong melarat gak iso nutupi. Lah, untuk menutupinya gampang, rungokno ora. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ya Allah, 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 Allah. Itu dapat pahala seperti orang kaya yang beribadah pakai hartanya. Dapat pahala haji, dapat pahala umroh, dapat pahala bangun masjid, dapat pahala nyantuni fakir miskin, yatim piatu. Coba terbanter malah ketok melaratmu. Terus mana? Diistiqomahkan baca surat Al-Kahfi setiap malam Jumat. Malam Jumat sampai Jumat siang itu waktunya dari semalam, mulai habis maghrib malam Jumat sampai siang hari Jumat sampai tekan maghrib maneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu fadilahnya apa? Akan diselamatkan dari fitnahnya Dajjal. Oke, amin yo. Ini Dajjal wis mulai akeh iki. Ya Dajjal dunia, ya Dajjal akhirat. Terus sampean kalau istiqomah membaca surat Kahfi setiap malam atau hari Jumat, itu akan diberi sinar nurullah di hati sampean yang akan memadangi. Ini kabeh ngomongnya. Iya, kayak ambil dulu. Menerangi kehidupan sampean sehingga urip sampean menjadi padang penuh cahaya. Biar padang. Saya ulang, Anda akan diberi cahaya oleh Allah dalam hati yang menyinari kehidupan Anda. Jadi padang biar sampai Jumat berikutnya. Nanti Jumat berikutnya sampai kok baca lagi, diberi sinar lagi oleh Allah ke dalam hati yang menyinari kehidupan sampean. Sinar itu terang sampai Jumat berikutnya. Untuk Jumat berikutnya sampean baca lagi, diberi sinar lagi oleh Allah yang menyinari kehidupan sampean sampai Jumat berikutnya. Biar Jumat berikutnya sampean kok ndak baca, pet, sinarnya mati. Peteng. Lah, nek kowe pengen biar pet yo maca gak maca, maca gak maca, maca gak maca. Jadi modelnya biar pet, biar pet, biar pet, biar pet. Yang rutin membacanya maka sinarnya terang, padang terus, biar meskipun hitam tapi ada sinarnya. Yang nggak pernah baca, kayak segini iki gambarannya. Loh, apa manfaatnya sinar itu dalam kehidupan kita? Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, tolong diperhatikan dulu. Tak kasih gambaran, tak kasih contoh. Misalnya, habis ngaji malam ini, atau ya habis ngaji malam ini, lah kok lampunya mati kayak begini aja sing kemarin. Ya mesti digawe contoh. Misalnya habis ngaji dari sini lampu mati, pet. Sementara rembulan gak bersinar, peteng dedet. Mau pulang dari sini, kira-kira lebih enak mana? Yang bawa baterai apa? Center. Oh iya, senter. Coba ngomong sentol. Sentol. Desa. Toro katro. Ya wes, manut lambene arek iku. Enak mana yang bawa sentolop sama yang nggak bawa sentolop, lebih enak yang mana? Yang ora nyaut. Habis ngaji dari sini lampunya mati, pet, peteng dedet, gelap gulita. Pulang dari sini enak mana yang bawa senter sama yang nggak bawa senter? Center. Enak yang bawa senter, kenapa? Karena ada sinar. Jalan nanti bisa milih, tidak nubruk-nubruk dan tidak ditubruk karena bawa senter. Wah, tempat lewat, nah, ada senternya. Wah, ini kok ada lubang, nah, diloncati. Wah, ini ada paku, coloti. Wah, ini ada beling, cocok gitu. Ada beling, nah, lewati. Wah, ini becek, lewati, bisa milih. Wah, ini kok ono watu empuk, letong itu. Kan watu empuk. Kalau watu diicik dibenyes, watu empuk kan bisa mencolok. Kenapa? Ya karena ada sinar, bisa milih jalan. Tapi kalau nggak bawa senter, nggak bisa membedakan. Ada lubang, joglang-joglang nggak ngerti, kaki terperosok masuk kesleo. Ada paku, ada beling, nggak ero diinjek, tetanus. Loh, ono ireng-ireng dikira kopiah, bareng ditemek watu empuk loh. Nggak ngerti kenapa? Karena nggak ada lampu, nggak ada sinarnya. Hidupmu itu kalau diberi sinar dari Allah, maka hidupmu menjadi terang, bisa membedakan ini baik, ini buruk, ini manfaat, ini madarat. Itu kalau ada sinar dalam kehidupanmu. Understand? Bisa difahami nggak omongan saya? Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau Anda sudah punya sinar, sinar itu bukan hanya manfaat untuk Anda sendiri. Orang lain yang tidak punya sinar otomatis akan mengetutkan Anda. Ya apa tuh bahasanya? Yang penting paham kan? Orang lain yang nggak punya senter, nggak punya sinar, nanti kepengen selamat, kepengen aman, pasti akan ngetutke jenengan. Wah, iku ono sing nggawa lampu, wah iku ono sing nggawa senter, aku tak ngetutke mburine. Sehingga para ulama, para kiai, para alim, salafus salih, para aulia itu hidupnya dipenuhi dengan sinar Allah, terang sehingga banyak pengikutnya. Dan sinarnya itu bener, tapi yang ulama bener loh, yang saya bener, orang saya yang model saiki, saya lor, saya kidul, saya tengah, saya etan, saya kulon, itu sembarangan yang jenggote dawa bang ulama. Ya delok kapasitas keilmuannya dulu, anggar batu ireng bang ulama, pengen ireng batu gampang, tukuki botos sedina dadi kok. Orang itu kadang-kadang katanya ittiba Rasulullah, yang dicontoh apanya? Mohon maaf, soal pakaian aja kadang-kadang dijadikan persoalan. Rasulullah itu kadang-kadang jubahnya ya landung, panjang, lengsrek, kadang-kadang ya agak cingkrang. Itu kenapa kok agak cingkrang? Karena jubahnya udah terlalu lama, jadi ngepir. Iki jokongi kok guya-guyu. Tidak usah dipermasalahkan, yang penting nutup aurat ngono ae lho. Disunahkan ngingu janggut, bagus menurut Rasulullah. Nah, orang Arab itu janggutnya kan apik-apik. Lah nek wekmu janggutmu mek rolas sih. Gitu loh. Sinarnya para aulia, para ulama, mereka hidupnya dipenuhi dengan cahaya ilahiyah, dipenuhi dengan sinar ilahiyah, sehingga banyak pengikutnya. Pengikutnya ya katut selamat, aman dari bahaya, aman dari musibah, aman dari bencana. Karena ibarat orang jalan ada sinarnya, ada lampunya, dan dengan lampu itu akhirnya yang dulu binurillah, bisa melihat dengan nurullah. Sebagaimana mohon maaf Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz, satu ketika pernah kedatangan tamu seorang laki-laki. Begitu sampai ke rumahnya, sama ini ke rumah tak gaib. Sorry, laki-laki ini sebelum sampai ke rumah Syekh Abdul Qadir Jilani ketemu sama perempuan cantik, ngelirik wong wedok ayu. Begitu sampai dalamnya Syekh Abdul Qadir Jilani ini ketok-ketok pintu, disuruh kembali sama Syekh Abdul Qadir Jilani, pulang kamu, jangan masuk rumahku, mandi jinabat dulu. Ya ini plonga-plongo ini tamu, salah saya apa kok saya diusir, malah saya disuruh mandi jinabat, padahal saya gak habis bermonoan. Apa kuwi? Ora usah dicetak-cetake apa kuwi barang. Oh dene ya rumangsa ora bar monoan. Lah kok disuruh pulang, disuruh mandi jinabat. Tapi yang nyuruh Syekh Abdul Qadir Jilani, ya dikerjakan. Dia pulang sampai rumah, mandi besar, mandi jinabat, kemudian kembali bertamu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, suruh masuk, persilakan duduk. Karena penasaran tanya, ya Syekh, salah saya apa? Tadi saya waktu namu yang pertama kok ditolak, suruh mandi jinabat, padahal saya nggak habis monoan. Apa jawab Syekh Abdul Qadir Jilani? Kamu tadi sebelum sampai ke rumahku ketemu sama perempuan cantik, kamu melihat, kamu ngelirik dengan nafsu, kamu ngelirik dengan syahwat, hatimu ser-ser kita wong wedok ayu. Makanya itu sudah dihukumi zina, zina ning mripat, mulane tak kena jinabat. Lha iki kok umpama dipraktekno nang Batam, banyu segara entek ra cukup kok adus. Potongan angger ketok wong ayu plirik-plirik pendelik-pendelik. Ya ora kowe tok, aku ya iya. Apa gak ono? Lah iki mau lek numpak mobil kadang arek wedok katokan cowok ngene disentrom lampune mobil arek ketok. Lah lagi lah umpama dipraktekno lho ya adus terus. La haula wala quwwata illa billah. Makanya nah, kalau sudah mempunyai nur dalam kehidupannya seperti itu, yang nuru binurillah ini mempunyai karomah, mempunyai khususiyah, mempunyai maziyah, mempunyai keistimewaan. Kata-katanya penuh karomah, penuh barokah, doanya diijabah, pandangannya penuh barokah. Wis lah, pokoknya luar biasa. Nah, kita saja yang mengikutinya bisa dapat ikut kemuliaannya. Soalnya manut wong mulya ya katut mulya. Gini loh, sama tak ceritani urutannya kayak gini. Para ulama, para aulia itu manut Rasulullah yang mulia, maka otomatis dia katut dapat kemuliaannya Rasulullah. Kita mengikuti orang yang mulia, pasti kita pun akan katut. Katut itu bahasa Indonesia apa? Berkatut. Ya katut mulia. Saya pernah mencontohkan kalau masih ingat, tulang kambing, lulange wedhus. Kuwi lek sik kumpul karo wedhuse, ya tengi, ya lebus, ya kotor, ya pesing. Ketemu kadang irung disumpeti. Betul? Betul? Lulang wedhus yang remeh itu kalau pinter milih kumpulan iso dadi mulya. Lulang wedhus gelem kumpulan sama Al-Quran, tulang kambing mau kumpul sama Al-Quran, jadi sampulnya Quran yo mulya. Kemana-mana di pondok, pegangnya di pondok, orang mau pegang wudhu dulu, habis dibaca diciumin banyak orang karena kumpulannya Al-Quran. Ketika masih kumpul sama kambingnya, kowe mentolok ngambung ya, mentolok kancamu dhewe. Tulang kambing, lulange wedhus sing remeh, sing kotor, ketika kumpul dengan Al-Quran yang mulia jadi sampule Quran katut mulia. Orang mau pegang wudhu dulu, dipondong, disungi tempat, taruh di tempat yang tinggi. Tapi kalau keliru dan salah milih kumpulan ya bahaya. Lulang wedhus kumpul karo kayu jadi terbang, dikeplaki karo arek-arek, ditutuki barang ngono iku. Halo. Oke, kita kasih contoh biar mudah dipahami. Misalnya saya diundang sama Pak Presiden. Misalnya Pak Made, Bapak diundang sama Pak Presiden. Terus saya lagi lewat jalan naik mobil, ketemu karo cah jemburi sih. Saya ketemu karo cah jemburi sih. Assalamualaikum, Pak Yai. Waalaikumsalam. Mau kemana Pak Yai? Nah, ini ada undangan dari Pak Presiden. Ikut Pak Yai. Nah, aku kan apian. Saya nggak apa-apa, tak jak melu, tak tumpakno mobilku. Tapi yo takon nunggu mburi nang ngarep yo kenak. Ya lungguh ndek pipis nang mburi. Dongsong nang pojokan. Wes, biar nggak terlalu panjang ceritanya, begitu sampai ke rumahnya Pak Presiden, mau masuk pintu gerbang, itu kan banyak Paspampres, pasukan pengawal presiden. Karena tahu ini yang datang tamunya presiden, Paspampres itu semua pasti kasih hormat. Saya dihormati. Lah, cah jembure sing numpak motorku. Kira-kira katut dihormati napa mboten? Ya katut kok. Walaupun dia ndek pipis nang mburi, karena dia manut saya dihormati sama Paspampres, dia pun katut dihormati. Tekan omah iso cerita mae kok. Mak, pasukan pengawal presiden hormat kabeh ambek aku. Karena dia manut saya. Terus saya disuruh masuk. Nah, dia kon pipis nang ngisor ban motor. Ada acara khusus dengan presiden. Setelah selesai dialog, ngomong, ngobrol, nah ada acara jamuan. Tadi disuruh masuk ke ruang perjamuan. Ini kira-kira cah jembure sing digoleki ora? Ya digoleki kok. Di sing dereke Pak Yai mau cari yang ikut Pak Yai tadi, cari, weleki. Waduh pipis nang ngisor ban yo ditarik. Ayo bro, dipanggil bro. Nah, terus dilungguhno kursi empuk. Dene katut nunggu kursi empuk. Akhirnya terus disuguhi makan. Saya makan. Cah jembure sih melok mangan ora? Yo malah akeh kuwi teh. Aku mangane yo mek sithik, senajan lesu yo ngempet kok. Masih luwe yo ngempet, ora wani mangan akeh. Lah kuwi kan ra patek duwe isin. Berarti justru makannya jatahnya lebih banyak yang ikut daripada yang diikuti. Paham? Lho sing nunut iso entuk jatah luwih akeh. Yang nunut itu bisa dapat barokah lebih banyak daripada yang ditunuti. Ketika disuguhi jamuan makan, saya makannya cuma sedikit. Malu yo kalau makannya banyak. Masa disebut kiai kok tromoan? Nah kalau dia makan sithik yo emang ngono-ngono karang-karang kowe. Mumpung kok resik sapiring-piringnya klebu. Nah, begitu mau pulang, nah, saya disangoni sama presiden. Kira-kira cah jemburu sih katut oleh sangu ora? Yo katut. Gitu loh. Mbok sampean iki diceritani wong kok. Kalau dalam ceramah-ceramah saya yang lain, yang namanya kerikil sak genggem iki didol ora payu, tapi nek kerikile cerdas, gelem musel nang kacang ijo, gelem musel nang kedele, regane kerikil ya payu padha karo kedele, padha karo kacang ijo. Mulane ngene iki ya kerikil-kerikil ngene iki. Iki malaikat nek katut borongan. Wis ganjaran abong weh oleh rahmat kabeh weh sak kerikil-kerikile katut. Halo, Krikil. Saweneng aku dhewe. Ngono. Oh, sholli ala Muhammad. Bisa jadi yang nunut itu dapatnya lebih banyak daripada yang ditunuti. Nah, kayak cerita mana? Wis gak usah kakean dalil, tak tambah tiga dalil. Serang paham. Segini ae. Ya ben nunutmu itu ben bener, gak keliru yang kamu ikuti gitu loh. Halo. Oke. Misalnya ini contohnya. Ono kiai arep nekani undangan ceramah keluar kota. Ada undangan ceramah keluar kota. Punya sopir tiga. Lu telu-telunya sopir lu sakit semua. Sing siji udunen, sing siji mencret. Kok urung-urung wis guyu. Sing siji udunen, sing siji mencret, sing siji mripate belek. Ya kan ya otomatis gak bisa nyopir kabeh kan, tiga-tiganya nggak bisa nyopir. Padahal jadwal ini sudah deal, panitia yang nunggu ya kayak gini, ribuan kayak gini. Namanya kiai harus tanggung jawab selama tidak ada uzur syar'i. Ini merupakan amanah untuk umat, tanggung jawab di hadapan umat, harus berangkat. Tapi tidak ada yang nyupiri. Akhirnya gimana? Cari sopir, tetangganya itu ada sopir lem. Kiai ini nyuruh santrinya, tolong itu ada sopir lem yang biasa charteran itu, tolong itu suruh nganter saya, minta tolong rayuan sakenee apa durung kene aja mulih nang pondok. Namanya santri disuruh kiai itu harus berhasil. Berangkat ini santri. Assalamualaikum, salam. Pak, tolong Pak, ini Pak Yai ada undangan ceramah keluar kota, tapi ketiga sopirnya sakit semua. Yang satu dunen, yang satu mencret, yang satu belek. Nggak bisa nganter Pak Kiai. Padahal ini jadwalnya udah mendesak. Tolong Pak, tolong. Nah, ini jual mahal ini si supir lem. Jual mahal. Karepe gak gelem. Waduh ora iso. Aku wis ana charteran iki kok. Padahal iki asline enggak. Enggak ana charteran asline, ales. Soalnya pikirnya dek, wah kalau ngeterno yai paling yo gak ono pae. Dadi gak sabar barokah ae. Rada suudzon nang kiai. Paling yo gak sabar barokah. Jadi jual mahal dia. Akhirnya pesene yai kayak gitu, santri berusaha ngerayu terus dirayu. Pak tolong Pak, saya nggak boleh pulang kalau jenengan nggak bisa nganter. Tolong Pak, tolong Pak, tolong. Akhirnya dipaksa. Ya lama-lama ya takut kualat juga ini sopir. Ya wis gak apa-apa, tak terke. Tapi ya sambil bertautut ya. Alisnya gatuk. Jadi dalam perjalanan, selama perjalanan nyopir itu ditanya itu dan jawab ya sewingkat ketus banget. Ditambahnya kalau kiai, ya bang, nggih. Apa itu? Boten. Ya mas, nggih. Boten, nggih, boten, nggih, boten. Semono kau petus ngono. Kiai ya untuk perasaan, tapi apa pancen wong butuh ya. Akhirnya begitu sampai ke lokasi, ringkes, ngaji rampung, ramah tamah pulang sama panitia digawani berkat. Biasa, habis ceramah kasih berkat biasa nih. Pengen ini gak ono berkat yo. Berkat apa kayak mangan untung-untungan kok. Kadang yo halus kok. Gini. Begitu pulang sama panitia dikasih berkat dua. Sing siji beseke gede, sing siji beseke cilik. Sampai rumah turun, diturunkan itu dua berkatnya. Pak Kiai mikir, Pak saya ini ditolong sama Pak Supir, kalau nggak ada Pak Supir saya nggak bisa datangin ceramah, nggak bisa datangin pengajian. Akhirnya terus Pak Supirnya diomongi, nah, Pak Supir matur suwun sama ngeterke aku, ini kalau nggak ada sampean saya nggak bisa datang acara pengajian, terima kasih supir saya sakit semua. Lagi sama nyuruh toh digawani panitia berkat loro, nah, sama tak gawani sing besek cilik iki kanggo sampean karo bojo sampean karo anak sampean. Lah sing gede iki jarno kanggo punyai karo santri-santri yo. Nggih Yai matur suwun Yai. Pulang ini si sopirnya. Istirahat kiainya. Begitu pagi bunyai nyapu bersih-bersih, buka besek, buka berkat. Lah kok gremeng? Pak Kiai iki badhe istirahat itu saya krungu mau istirahat itu dengar ada bunyai gremeng. Lah iya, panitia iki lho TKT ngekei berkat kok ora temenan, ora mesisan. Ngekei berkat kok sego-sego tok. Pak Yai denger, Pak Yai batin. Loh, berarti sing besek cilik tak kena supir lah iwak-iwak tok. Soalnya sing besek gede iku sego-sego. Bu Nyai gremeng ae. Karepe panitia ku lho piye? Ngekei berkat kok semene akeh kok sego-sego tok. Ya kon ngapake kok gak ono apa-apane. Kiai langsung cerekal bangun, Bu Nyai dikasih nasihat. Yo menawa panitia khilaf, panitiane lali, padahal kiai ini wong ngerti mikir. Kiai sing besek cilik tak keno sopir ya, mungkin panitianya khilaf, biasanya nggak pernah kayak gitu. Subhanallah, ini Pak Sopir yang kemarin dimintai tolong itu pakai jual mahal. Bahkan selama perjalanan nganter ya itu ditanya, "Gue boten, gue boten, gue boten." Kau wedus. Habis zuhur kira-kira jam 2 itu datang ke rumahnya Kiai, bisa ngomong, "Pak Yai, nanti kalau ada acara ceramah lagi saya yang ngantar, Pak Yai." Makanya lek enten undangan ceramah mulai kula sing ngeterke. Berarti ini Kiai raimu kono kono lek iwak-iwak tok, kene bareng kok sego-sego tok. Loh, ini loh yang nunut bisa dapat iwak-iwak tok, malah itu luwih akeh. Masya Allah. Siapa ngomong tahu berarti? Gua anggap pengalaman pribadi. Ngopi sih, Bu. Nah. Iya. Makanya intinya orang sholat itu saja untuk sarana dzikir, wa aqimis sholata li dzikri, dan dirikanlah sholat karena berzikir kepadaku. Semua ibadah itu pada intinya kan dalam rangka menyambungkan hidup kita dateng Gusti Allah, untuk berzikir kepada Allah, jika nanti hidupmu akan diberi sinar, diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Metu karomahe kaya para aulia, para ulama itu metu karomahe, pandangannya bisa menjadi karomah, tutur katanya menjadi kemuliaan, penuh dengan keberkahan. Subhanallah, kayak ceritanya Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu rahimahullah. Kenal badan Abu Yazid Al-Bustami? Gak kenal. Nek Ayu Ting Ting kenal? Ayu Ting Ting radhiyallahu anha. Potonganmu ini, Abu Yazid Al Bustami ora kenal, nek Ayu Ting Ting apal. Ini ceritanya, wis tak gawe cerita ae, yang penting kan diambil hikmahnya. Abu Yazid Al Bustami itu seorang wali besar, kekasih Allah. Satu ketika lagi jalan-jalan bareng sama muridnya, lima orang muridnya itu. Ketika di tengah perjalanan itu ketemu segerombolan geng ya, sekali ini lah, cangkruan di pos di pojokan sama treng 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 sampai minumnya irengan. Minum irengan gak apa-apa, tapi ojo irengan yang model ngono iku. Irengane kiai apa kopi lek diombe gak marak ke tapi marak ke bangen. Ini segerombol pemuda-pemuda yang gak benar ini, cerang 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 cerang, oh gak karo-karo. Begitu Syekh Abu Yazid Al Bustami sama muridnya ini lewat, wah, ini dilolokin gak karo-karuan, dihina, dilecehkan, macam-macam. Gak usah tak uneke bagaimana kalau mengelokkan malah mbok tiru kok. Yang jelas dihina, dilecehkan, macam-macam. Ya namanya muridnya Syekh Abu Yazid Al Bustami tahu kiainya dihina kayak gitu ya marah. Kayak misalnya saya lagi jalan dikawal sama sahabat-sahabat Banser, lho kok dapurane ngene iki wani ngene ya, aku dipongor kowe sampai Banser ngono. Lah saiki kok ono wani ngene, enggak Banser takon dugangi kowe. Wong Banser saiki akeh kau gede-gede kok. Ya ini namanya kiainya, gurunya dilecehkan, dihina. Ini murid-muridnya marah. Ono sing cenceng-cenceng. Ya ini. Lingkis-lingkis lengan baju, sing-singkan lengan baju. Tahu Syekh Abu Yazid Al-Bustami ditanya, harap nyapo, harap nyapo. Itu mau saya antemi itu anak-anak muda itu. Jadi saya Abu Yazid Bustami, ojo, ojo, ojo. Iki carane nangani gak nganggo diantemi, tapi nganggo didongake. Boten, boten kena didongake ngoten niku. Antemi ae kesuwen. Iki nek didongakno ora kena, Kiai, antemi ae. Ojo, ojo, carane gak nganggo anteman, tapi nganggo donga. Boten, ya donga ya anteman. Jenengan bagian donga, kula bagian ngantemi. Ojo, ojo, ojo. Islam tidak mengajarkan kekerasan, penuh cara damai, pakai kedamaian. Didongakno, aku sing donga, sampean sing amin. Nggih, jenengan donga, kula sing ngantemi. Ngono ae pokoke. Pokoke jenengan mantun donga, ngantemi. Jenengan donga, tak antemi. Apa mau dongakno, tapi bar donga tetep tak antemi. Oh, bangsa kok dilawan. Antem. Subhanallah. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami ini ndonga. Allahumma kama faraqtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana Engkau kasih kegembiraan mereka di dunia, gembirakan pula mereka di akhirat. Ini doa yang luar biasa. Kalimatnya sederhana, tapi filosofinya luar biasa, kandungan maknanya luar biasa. Dungane lang ini loh, ya Allah, kados dene panjenengan senengno arek-arek iku nang gone donya, mugi-mugi panjenengan senengno benjing ten gene akhirat. Sekarang di dunia Engkau beri kegembiraan, cereng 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 cereng, fly macam-macam, dia merasa gembira. Besok di akhirat gembirakan pula mereka. Amin. Kowe kulino ngono ya, amin. Banser, banser. Loh, ini kan doa luar biasa. Artinya apa? Didoakan mudah-mudahan mendapat kegembiraan di akhirat. Padahal yang mendapat kegembiraan di akhirat itu hanya orang-orang baik. Betul? Berarti secara tidak langsung didoakan mudah-mudahan berubah jadi orang baik. Paham? Paham? Subhanallah. Wis pokoke didongano, Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarrahum fil akhirah. Iki santrine ya. Amin, amin, amin. Tapi sing nglingkis klambi mau nyenggol kancane. Mari ndonga jotos. Jotos ya. Sawen. Ben pokoke yai lewat awak dhewe rono jotos ya. Akhirnya arek sing jotos iki ditarik tangane karo kiai. Wis ayo aja jotos-jotos. Jotos-jotos ayo. Ayo tarik lewat. Lewat. Kira-kira jalan itu dapat 100 meter. Subhanallah. Ini pimpinannya pemuda-pemuda nakal itu. Atine terbuka, hidayah Allah turun. Belum. Seketika itu langsung ngomong ke anak buahnya. Anak buah, aku ini kok rumongso izin. Kita ini merasa malu, kita ini udah orang jelek, ada orang lewat, orang baik masih kita olok-olok, masih kita hina, masih kita remehkan. Padahal selama ini hidup kita ini bergelimang dosa. Saya kok merasa dosa. Wes, mulai saat ini saya menyatakan taubat. Kalian terserah mau meneruskan perbuatan kalian, mau terus gengnya kalian kayak gini terserah. Aku mau tobat. Apa kata anak buahnya? Bos, ya jangan gitu bos. Kita ketika rusak berjamaah bos. Nah kalau sekarang tobat ya kita harus berjamaah pula bos. Apa ya ipin-upin ngono bahasanya. Macam pula. Macam mana pula bos? Subhanallah. Akhirnya sekitar 15-an pemuda nakal ini lari mengejar Syekh Abu Yazid Al-Bustami, menyatakan diri untuk menjadi muridnya, tobat menjadi muridnya, dan diceritakan fasoru min auliyaillah. 15 pemuda nakal itu karena barokah doanya Syekh Abu Yazid Al-Bustami dijadikan sebagai waliullah, para kekasih Allah. Makanya jangan pernah meremehkan yang potongannya kayak gini. Iki saya koyong ini sopo ngerti dadi wali kukun. Enggak. Ya paling tidak wali murid lah. Masya Allah. Wes. Yo sik tenang. Nah, oleh karena itu ini saatnya penggalangan dana masjid, ya. Halo. Sebelumnya aja mulai sih. Kecuali sing arep gak ngiseni nang minggat. Agar masjid ini bisa kokoh, bisa kuat, bukan hanya sebuah masjid, organisasi, desa, kecamatan, kota, kabupaten, provinsi, bahkan negara. Kalau kita berpijak pada sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qiwamud dunya bi arba'ati asya. Tegaknya dunia kan dengan empat hal. Tanpa empat hal ini nggak akan bisa tegak. Apa itu negara, apa itu provinsi, apa itu kota, apa itu kabupaten, kecamatan, desa, atau sebuah organisasi. Pilarnya ada empat ini. Yang pertama, ringkes-ringkes saja karena waktunya tinggal 5 menit. B. Kowe arep urun piro to sajane? Wong subhanallah, kadang-kadang kita itu gimana ya? Ketika masuk mall, duit 20.000 itu terasa besar apa terasa kecil? Tapi ketika ada kotak amal 20.000 itu dianggap kecil apa besar? Coba pikir toh. Lihat toh, Pak, ke pasar lagi ke mall, duit 20.000 itu terasa kecil banget. Tapi kalau lagi ada kotak amal, ada infak, tarian pembangunan masjid, 20.000 itu terasa kecil apa terasa besar? Kokean 20.000. Makanya zaman kuwalik. Sekarang ini yang pakai peci, yang pakai kopiah itu sobone malah restoran, hotel gitu. Yang sobo masjid itu malah yang gundulan, nggawa golok misal. Pati murah gitu, bro. 2.000-an. Itu kan gundulan bawa golok tuh. Nah, yang pakai peci, pakai jas Soekarno Hatta, itu sobone ya restoran, hotel. Ini kan kualik tuh malah. Ini sobo masjid itu sing gundulan itu. Bawa golok sisa. Karena gak percaya, muli ya wong tekan omah moro masjid cukiten kotak amale iku lha tok pati murah pating ploro nggawa golok. Engko sing kopian jas-jasan juwarang. Mbok zaman opo ngene? Aku wis gak mikir. Empat hal sebagai pilar tegaknya dunia itu apa saja? Satu, bi'ilmil ulama, dengan ilmunya ulama. Yang kedua, bi'adlil umara, dengan keadilan para pemimpin dan penguasa. Yang ketiga, bisakhawatil aghniya, dengan kedermawanannya orang-orang kaya. Yang keempat, bida'watil fuqara, dengan doanya orang-orang miskin. Nah, salahmu manggon ngisorku kok. Arep gawe contoh kono ya kadoan. Halo bro. Aku sawon dengan makhluk-makhluk gak jelas ini. Yang mudah-mudahan habis ngaji dari sini menjadi jelas kehidupannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang satu pertama bi ilmil ulama, dengan ilmunya ulama. Mohon maaf, ulama ini nggak harus identik dengan ustadz, dengan kiai. Yang dimaksud ulama di sini adalah orang-orang yang mempunyai pengetahuan lebih. Sendo, aja mlaku sendo, engko tak jake selawatan. Orang-orang yang mempunyai pengetahuan lebih dan disiplin keilmuan sesuai dengan bidangnya masing-masing. Halo. Saya ulang, ulama itu orang yang mempunyai pengetahuan lebih dan disiplin keilmuan sesuai bidangnya masing-masing. Yang mempunyai pengetahuan lebih dan disiplin keilmuan di bidang agama disebut ustadz atau kiai. Kalau orang Jawa, kalau orang Sunda ajengan, kalau orang Madura kiai. Kalau Banjar bilangnya tuan guru, ya macam-macam itu namanya. Yang punya pengetahuan lebih dan disiplin keilmuan di bidang ekonomi disebut ekonom. Yang punya pengetahuan lebih dan disiplin keilmuan di bidang sosial kemasyarakatan namanya sosiolog. Yang di bidang kriminalitas namanya kriminolog. Yang di bidang teknologi namanya teknokrat. Gue mesti ngerti gue bahasa ini. Yang punya pengetahuan lebih dan disiplin keilmuan di bidang politik disebut dulu namanya politikus, karena ternyata banyak yang benar-benar jadi tikus. Sekarang dirubah politisi gitu. Ditunggu, Pak. Kok guyu ae kowe gitu. Nah, sekarang jadi politisi dan sebagainya dan sebagainya. Nah, dengan ilmu tugas kekhalifahan manusia di muka bumi ini bisa terlaksana dengan baik. Ini diisyaratkan wahyu yang pertama turun kepada Rasulullah SAW itu adalah tentang ilmu. Iqra bismi rabbik, Iqra dimensi intelektual, bismi rabbik dimensi spiritual. Dengan Iqra manusia menjadi pinter, dengan bismi rabbik manusia menjadi benar. Sehingga kalau Iqra saja tanpa bismi rabbik itu tidak cukup, atau sebaliknya bismi rabbik tanpa Iqra juga tidak cukup. Udah sering saya sampaikan. Kalau Iqra tanpa bismi rabbik intelektualnya dapat, spiritualnya nggak dapat. Iso pinter tapi nggak bener. Pinter ujian fikih itu dapat nilai 9, tapi nggak bener sholat subuhnya juga jam 9. Sebaliknya bismi rabbik yang tanpa Iqra bisa bener tapi nggak pinter. Mungkin bener sholat subuhnya jam 5 tapi nggak pinter karena subuhnya 5 rakaat. Maka ya Iqra bismi rabbik itu menjadikan manusia yang pinter dan bener dan pinter. Kemarin saya sampaikan di Indonesia ini kalau pengen cari orang pinter belajar trek-trekan undungan mumbruk sak pirang-pirang, tapi cari yang bener itu yang agak sulit. Betul? Nggak usah diterus-terus ke. Ya emang kayak gitu kenyataannya. Nah, zaman cari orang pinter di kita itu enggak kekurangan. Wakeh pol, apa mana yang pinter ngomong? Pol akeh. Sampai kalau negara ini lagi ada persoalan, lagi ada masalah, aku itu paling gergeten kalau banyak orang-orang pinter yang nongol di TV. Kayak-kayaknya dia bisa menyelesaikan masalah. Wah, itu seharusnya masalah itu begini, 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 begini. Situ enggak bisa, harusnya begini, begini, begini. Wah, TV itu tak tungkak ya enggak. Ya, saking aneh aku mikir kreditane urung lunas ngono ae. Wis ngomong tok enggak ono buktine. Maka Iqra dan bismi rabbik. Iqra, bacalah. Apa yang harus dibaca? Ayat Allah. Ayat Allah itu ada berapa? Ada dua. Ada ayat kitabiah, ada ayat kauniyah. Ada ayat yang tersurat, ada ayat yang tersirat. Ada ayat yang terucap, ada ayat yang tercipta. Ayat kitabiah itu Al-Quran, harus kita baca karena itu bacaan yang otentik, pasti benar, tidak akan pernah ada kesalahan sedikit pun. Yang lain itu iso bujuk, apalagi media-media zaman sekarang, yang FB, yang Twitter, yang WhatsApp, yang BBM wis akeh bujuke. Oh, mana kecekel bocah ngene-ngene iki. Hati-hati perawan-perawan nek ketemu model ngene iki. Hah, nyenyek sampean. Baik nek kata-katane aku mencintaimu sepenuh hatiku. Aku akan selalu setia kepadamu dan aku tak akan pernah mengkhianatimu. Ada mbok kekno sak telek-telekmu. Nyonyor kok. Hati-hati, kadang-kadang media-media sosial itu bahkan ada yang provokatif, yang memprovokasi kita. Kayak yang akhir-akhir ini banyak provokasi-provokasi kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah yang harus betul-betul kita antisipasi, betul-betul harus kita waspadai. Kita sama umat Islam diadu domba, ini yang harus betul-betul kita antisipasi, kita waspadai. Hati-hati, harus selektif, ya. Tapi kalau Al-Quran otentik, faktatif, faktual, pasti benernya. Wes. Yang kedua, ayat kauniyah itu ya semesta raya, termasuk diri kita, tubuh kita ini juga ayat Allah yang harus dibaca. Bumi ayat Allah, dibaca. Pakai apa? Biologi, geografi. Halo? Laut ayat Allah, dibaca. Pakai apa? Oceanografi. Gunung ayat Allah, baca. Pakai apa? Vulkanologi. Kowe kok plong-plong modelnya. Wes gak ngerti ya ben, sorry, sepurane saiki gak madhep sampean aku. Soalnya iki tingkatannya dudu tingkatanmu. Bukan pelajaran kamu, sorry bro. Ya tumbuh-tumbuhan manusia ini juga harus kita baca pakai apa? Biologi. Angkasa luar itu juga ayat Allah. Bacanya pakai apa? Astronomi. Ngertimu mie goreng. Nah, tapi tetap harus pakai bismi rabbik. Membacanya harus bismi rabbik dengan menyebut nama Tuhanmu. Intelektual nggak boleh terpisah dari spiritual, ilmu pengetahuan nggak boleh lepas dari nilai-nilai keimanan. Sehingga namanya majelis taklim, namanya masjid, itu bengkel spiritual, laboratorium rohani. Antara umat Islam dengan masjid nggak bisa dipisah. Halo? Sama dengan hubungan ikan dengan air, nggak bisa dipisah. Ikan yang seger yang betah tinggal di air. Umat yang hatinya seger, iman takwanya seger, itu yang betah di majelis taklim, kerasan di masjid, seneng ikut bangun masjid. Ikan yang awet hidupnya ya yang betah tinggal di air. Umat Islam yang awet keimanannya, ketakwaannya, jaminan husnul khotimahnya, nah itu yang betah berada di majelis taklim, seneng dengan masjid. Ono ikan kok ndak betah tinggal di air, itu tandanya ikan mau modar. Maka kalau ada umat Islam ndak betah di pengajian, ndak seneng dengan masjid, itu berarti hatinya mati, rohaninya mati, jiwanya mati. Kalau jiwa rohani hatinya mati, tapi jasadnya masih hidup, itu namanya batang mlaku-mlaku. Kok batang? Kok nek gak ngerti batang gayamu, omamu Blitar ya kok. Anggitmu aku gak seeling, seragammu itu urung ganti. Wong tahun kemarin ngundang aku seragamnya yo ini, sekarang dipakai meneh. Makanya ojo ngundang aku nek seragammu urung ganti. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah hijrah singgah di tempat namanya Quba. Yang pertama dibangun bukan pasar, bukan jembatan, bukan apa-apa, tapi masjid. Perjalanan suci Isra Mi'raj itu juga perjalanan minal masjid ilal masjid. Mbok ra nyaut tok. Yang kedua, bi'adlil umara, keadilan para pemimpin dan orang-orang yang memegang kekuasaan. Adil untuk semuanya, adil untuk kesejahteraan bersama, adil di bidang hukum, adil di bidang politik, adil di bidang pendidikan, di bidang kesehatan, di bidang semuanya. Iki perlu diterangno apa ora? Yo, sithik-sithik. Para pemimpin itu harus mempunyai kemampuan untuk mengendalikan diri agar tidak mementingkan diri sendiri, tidak mementingkan kelompok dan pribadinya, tapi harus lebih mementingkan umat, kesejahteraan bersama. Kemampuan mengendalikan diri ini penting bagi pemimpin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayang ke eksekutif ora ono sing teko. Garapane rada angel iki. Tipis. DPR wis kegeleken digarap, ini saya pancet ya kebacut. Ini, yo wis rungokno iki. Halo. Harus mempunyai kemampuan mengendalikan diri yang kuat. Saya sering contohkan, ibarat orang berpuasa, kemampuan mengendalikan diri bagi orang yang berpuasa itu bukan pada waktu siang hari, tapi sesudah maghrib. Masihkah bisa mengendalikan diri? Masihkah bisa mengempet? Halo. Lah kalau siang hari bisa nahan, ndak makan, ndak minum, ndak hubungan intim suami istri, ya wajar dong, ya pantas orang lagi puasa. Persoalannya setelah maghrib itu loh, masih apa, masih bisa mengendalikan diri? Lah biasanya kan enggak dong, kalau siang hari bisa menahan hawa nafsu, menahan agar bisa ikhlas, agar bisa sabar siang hari. Tapi begitu maghrib balas dendam, muncul sifat aslinya. Kullu syai'in qalu, wes segala sesuatu qalu kabeh. Lek iso koncoe gak kebagian wes kabeh juplok. Halo. Ini kan sama dengan orang yang ketika belum dapat jabatan, ketika masih nyalon, saudara-saudara, mari kita berantas korupsi sampai ke akar-akarnya, saudara-saudara. Belum dapat kedudukan, masih siang hari yo. Begitu lewat maghrib, begitu lungguh kursi empuk, malah bikin koali KPN, koalisi penghancur negeri. Lagi kan podo karo puasa, di siang hari bisa menahan diri, nggak makan, nggak minum, nggak hubungan suami istri, tapi begitu lepas maghrib, TV dipangan, kursi ya diemplok. Sama, mohon maaf, hakikat orang haji yang mabrur itu bukan hanya pada saat berada di tanah suci saja. Menahan dirinya yang terpenting adalah justru setelah pulang ke tanah air. Apakah masih bisa berperilaku sebagaimana ketika masih berada di tanah suci? Kalau selama pelaksanaan manasik haji di tanah suci iso apik yo pantes wong tepak haji, tapi setelah pulang kembali ke tanah air apa iso pancet yo ngono? Di sana dengar azan Allahu Akbar melayu jamaah, takut nggak kebagian tempat di masjid. Tapi di rumah sholatu khairum minan kelon. Ini yang banyak terjadi kan kayak gitu. Saya sering cerita ketika ziarah ke orang-orang yang pulang dari haji itu kebanyakan ceritanya hampir sama. Mas, pokoknya ning kono kudu hati-hati lahir batin, ojo nganti tumindak elek, ojo nganti nglakoni elek. Soalnya ning kono ku malati, ning kono ku medeni, ojo nganti dilakoni, ojo kok diomongke, dibatin wae lho nang kono Gusti Allah ngerti. Dadi lek nang kene Gusti Allah ora ngerti. Oh, dibatin ini nang kono Gusti Allah ngerti, mulane aku lek nang kono ora wani berbuat elek, ora wani ngomong elek, ora wani ngrasani aku. Aku wani ngrasani neh ya sakjoke wis mulih iki. Ini kan wong ora genah tuh ini namanya. Halo. Nah, sehingga pemimpin yang adil itu besok di akhirat dapat naungan dari Allah, dapat perlindungan dari Allah. Di saat yang lain kebingungan, gak ada perlindungan. Pemimpin yang adil dapat keistimewaan, ada perlindungan di hari dimana tidak ada naungan dan perlindungan kecuali naungan dan perlindungan Allah. Kenapa? Karena di dunia mampu menaungi rakyat banyak, menaungi wong akeh. Tapi lek gak adil terus ke dhewe. Ya namanya adil itu ya harus untuk semua. Adil di bidang hukum, katanya penegakan supremasi hukum. Hukum ya hukum. Ya harus adil, tidak ada warga negara kelas 1, tidak ada warga negara kelas atas, harus sama. Hukum nggak boleh pandang bulu. Kalau hukum pakai pandang bulu, kasihan yang nggak punya bulu. Koyok cecek, koyok coro, koyok kadal, ini saken. Sing seneng ya bedes. Iya ngono-ngono kuwi. Sing bulune akeh-akeh kuwi. Hukum ya nggak boleh kayak pecok. Kalau ke bawah tajam tapi kalau ke atas tumpul. Nggak oleh. Ya harus betul-betul ketuhanan yang Maha Esa. Selama ini kan keuangan yang Maha Kuasa. Coba Rasulullah saja itu loh, bagaimana dalam mengambil tindakan hukum. Andaikan putriku Fatimah